Niki enten tiyang tanglet. Kanjeng Nabi angger nyong menangi Lailatul Qadar, terus sing tak waca niku napa? Jawabane Kanjeng Nabi, sampean akehne maca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni atau Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Sregep maca niku. Sampeyan 10 akhir sang Ramadan mulai tanggal 21 kan tekan akhir ngakeh-ngakehne maca donga niku. Ben di ngapura dosane kali Gusti Allah. Rawang riwayat hadis sahabat Tirmidzi Imam Tirmidzi. Kala ngendika sama Imam Tirmidzi utawi hadis iku hadisun hadis hasan kang hasan sahih kang sahih. Nah niki ana rahasia Kang. Iki perlu dijelaskan apa rahasia iki? Malam Lailatul Qadar niku nek cara pengendikane para ulama teng kitab-kitab niku angger mulai awal puasa niku dina Ahad utawa Rebo maka Lailatul Qadar jatuh ke tanggal 29. Angger puasane mulai ini dina Senin, Lailatul Qadar tenggen malam selikur. Angger mulai puasane yang dina Selasa utawa Jumat, Lailatul Qadar tenggen malam 17. Angger awal puasane teng dina Kamis, maka Lailatul Qadar jatuh pada malam 25. Ketika awal puasane tenggen dina Sabtu, maka Lailatul Qadarnya jatuh pada malam ke-23. Niki prediksinya para ulama. Iki wingi bulan puasa mulainya dina apa? Ya kan? Kowe wong Muhammadiyah apa wong apa sih? Muhammad NU ya. Ana sing Rebo bareng. Tembang tanggal 11 saya pleng kowe. Omane wis tanggal selawe lah tambah pleng pisan orang duwe pakaian. Iki awal puasa iki mulai dina apa? Nah, dina Kamis berarti Lailatul Qadar ngesuk malam piro? Malam selawe ngono. Lho kuwi pas banget apa ora? Kuwi kan prediksinya para ulama, tapi akeh pas. Nah, engko tinggal ningali tanda-tandane, tanda-tanda Lailatul Qadar. Akhir malam Kamis kok kelihatan cerah, sunyi, adem nang pikiran, tenang. Mungkin itu. Iku nang ilmu kalau ilmu ki ben tanggal 20 kan libur tekan omah ana wong takon. Wah, nyong iso nebak. Niku keterangan tenggen kitab-kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli siwaku ta iki bab nerangake fadilahe siwakan wa khisalil fitrati lan pira-pira pakerti agama Islam. Wa khisalil fitrati lan pira-pira pakerti agama Islam. An Abi Hurairah ta sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa kanjeng Nabi laula an asyqa ala ummati laula an asyqa lamun ora utawi yen toh ngabotake sapa ingsun ala ummati ngatasi umat ingsun au ala nasi utawi ngatasi menungso la amartu maka yak diperintah sapa ingsun hum ing umati bisiwaki kelawan siwakan ma'akuli sholatin sertane saben-saben salat mutafaqun sepakati apa hadis niki bab nerangake masalah siwakan. Jadi siwakan itu sunah dianjurkan. Tapi kanjeng Nabi ngendikane seandainya tidak memberatkan untuk umatku, seandainya perilaku siwakan iku ora berat kangge umat-umatku, mongko bakal tak perintah siwakan setiap nglakoni salat. Keri-keri siwakan iku agak berat. Sampeyan kudune nyengklang siwak terus. Ini sampeyan antara masjid karo rumah rada adoh. Mangkat maring masjid salat jamaah. Wis mulai arep takbir Allahu Akbar siwake keri. Bali maring omah. Yo nek siwake ketemu